Apa? Mas Ali. Lagunya udah loh. Bang Ali. Bebasan nunggu mongso rendeng anggon kule ngenteni kowe wis ana sesasi kenepi no iki Mas yen pancen tresnaku iki mbok anggap ra ono gunane aku ra kuciwa lan aku ra lara layarnya Indonesia mutusi aku ra ning ngendi-endi aku lunga amung golek rejeki aduh aku ra tau gaya siramu mergo tuntutan ngati orang waktu kanggo ngecani uga ngeceke nyanyi kowe kudu ngerti lu ngaku golek rejeki dongak kon laguku ngayahi kewajibanku dadi kahanan aku lunga atau paran bakal ku mung siji citra lagi pengen bisa nyanyi jaluk kowe aja Dodo, ra ono tresno liya.
siji aku ra ngendi-endi aku lunga amung golek rezeki Anggonku ngabar lewat BM-an kadang sinyal angel marai dadi penghalang ayo kudu sabar ora usah do nesunan mergo tresno akeh pacoban jaluk kowe aja nganti ilang rasa najan aku kerep gawe gelo lan aku jiwa jembarno atimu sak jembare laut samudra yen pancen kuwi karepmu aku yo mung tansah bisa nunggu aku ane sliraku tanpa sliramu Mas najan kowe lunga kerja sing tak jaluk kowe tetep setya aja nganti kegoda biduan liya sabar